Sakderenge kula ngaos buka kitab kados biasane nerusne pengaosan wingi-wingi kula pengin maosne dhateng panjenengan sedaya lan awak kula piyambak. Awake dhewe niku kegiatan-kegiatan ngene iki gen tambah semangat terus yo gen bener-bener paham. Dunya iki diciptakne Gusti Allah jane karepe Gusti Allah, kersane Gusti Allah niku didamel nopo. Kan kadang kaya awake dhewe niki, kayak kita semua ini kadang lupa. Kadang awake dhewe mikir urip ning donya iki kaya mungguhe awake dhewe kaya selawase. Kadang donya iki kaya arep dimplok-emploko. Kadang dilebokne sirahe awake dhewe, sampe ngelu awake dhewe. Nggih to? Apa sing enek ning donya kadang dilebokne ning uteke awake dhewe, akhire ngelu. Mobil dilebokne sirah, omah dilebokne sirah, lemah dilebokne sirah, bojo dilebokne sirah. Apa neh? Apa-apa ha kae nek sing ngomong bojone wong dilebokne sirah barang kae. Weh. Lah akhire tambah ngelu. Tapi niki mboten masalah niku kula pengin ngejekne awak kula kalih panjenengan sedaya apa to tujuane Allah taala niku nyiptakne donya dan yang ada di dalamnya ini loh. Tujuane Gusti Allah niku napa? Lah wonten hal niki kula pengin mendhet keterangan saking kitab Kifayatul Atqiya. Wonten kitab Kifayatul Atqiya niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh. Ditulis ning kitab Kifayatul Atqiya dawuhe Kanjeng Nabi. Qala alaihi salam Rasulullah niku dawuh, khalaqallahu taala ad-dunya lil ibrah la lil imarah. Tujuan sing pertama donya niki diciptakne, sak jero-jerone donya niki diciptakne dawuhe Kanjeng Nabi. Sing pertama niku lil ibrah la lil imarah. Dunia niki diciptakne untuk diambil pelajarannya. Ibrah niku pelajarane. Mulakno nate kula niku diundang dilalah ning podcast Mas Deni Caknan. Kula ditangleti babakan niki. Jane ning dunia niku pripun to Gus takoni ngono kuwi. Mas ojo omong sapa-sapa. Tapi iki tenanan. Lah tapi kadung di live ya wis kadung ra apa-apa aku muni. Napa Gus? Sak temene ning donya iki dunia ini adalah ibarat orang belajar, ibarat orang sekolah tanpa bangku dan sejatinya hanyalah mengantri kematian. Urip iki sejatine mung belajar tok. Belajar sing tanpa bangku, mari kuwi mung antri kapan jadwale jenengane diceluk. Di absen via malaikat Israel atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Kok angen-angen kaya apa ya pancen ngono kuwi. Wis gek kuwi ya mlebu kategori sapa ae, mbuh sing mlarat, sing sugih, sing uduk pejabat, sing pejabat. Sing apa ae kalangan apa ae mlebu kuwi. Mulakno tujuan donya niki diciptakne nek dawuh Kanjeng Nabi yang ditulis di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Dawuh Kanjeng Nabi diabadikan di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Tulis kalih mualife dawuh Kanjeng Nabi teng mriku ditulis teng mriku. Lah dawuh Kanjeng Nabi pripun? Ad-dunya lil ibrah. Donya niki untuk diambil pelajaran ibrahnya. Donya niki untuk diambil pelajaran, jenengan mlaku ning ndi enek kejadian apa? Sampai tak mari tarung apa piye? Wah iki menang apa kalah, iki nyapa apa piye? Dijikuk pelajarane. Ibrahe dijikuk. La lil imarah, bukan untuk bermegah-megahan. Ora tinggi megah-megahan, ora tinggi berbangga-bangganan, ora tinggi rame-ramean. Wah iki gen seru, iki gen rame, gen meriah. Mulane kula nate matur,
Kesetiaan seluruh jamaah Sabilul Toobah niku besok bisa kita lihat ketika majelis ST ini sudah tidak viral. Windi sing pancen butuhe ngaji pengen cedhek ning Gusti Allah, windi sing pancen butuhe gen diceluk oleh sarung, windi sing pancen butuhe kuwi mang mek gur krana penasaran roh liwat HP, lah kuwi engko roh. Nek ST iki wis ora viral. Lah tujuane donya niki lil ibrah. Piye carane jenengan iki urip nek pengen hasil dalam setiap momentum kejadian dalam hidupnya panjenengan, jikuken pelajarane. Mari apa ae jikuken pelajarane, ana tangga, ana dulur mati. Iku aja mek nglayat. Jikuk pelajarane. Woh, wong urip ki ora selawase. Mambengi ketoke ya sehat, meger-meger, moro-moro bar subuh kena angin duduk bablas. Orang miskin mati, orang kaya mati. Wong tuwek cewepet. Nah, orang nyedak nih lho, kira-kira ngono kuwi. Ngono lho. Mulakno dijikuk pelajarane. Uang bangkrut bangkit, tapi ora tahu dijikuk ibrohe apa, pelajarane apa. Ya wis mek ngono kuwi ae. Tapi ada orang sukses, bangkrut pisan dijikuk pelajarane. Wah iki mang paling aku kleru ngene. Wah iki mang kleruku ngene. Akhirnya dia bisa berbenah dari kesalahannya itu tadi. Ana uang rumah tangga ora dadi. Lah, jerene cah kae dadi guyon. Nah, ketoke mbuh ngalami apa malah mek gur nyawang wong tok aku ora paham. Woke nek rutinan malam Selasa iki cangkem ning ndi yo panjenengan. Kono cangkem ngono. Nyaut kabeh. Rabi pisan. Dilalah ra dadi geger. Ra dijikuk, ibrohe apa, pelajarane apa ora dijikuk. Ya wis, akhire jajal neh. Akhire wok-wokan. Ya, naudzubillah min. Mulakno tujuane dunya sing pertama dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khalaqallahu taala ad-dunya lil ibrah la lil imarah. Tujuane dunya niki diciptakne lan seisine jikuken pelajaran nih. Maka dari itu sejatinya hidup ini adalah sekolah tanpa bangku. Angger jenengan cetuk uang untuk pelajaran anyar, jenengan untuk kesuksesan atau bahkan musibah atau apa, itu pelajaran. Jikuken pelajarane apa? Ngoten lho. Wah aku liwat kene kena teletong berarti kudu liwat kene. Wah aku liwat kene kena eri berarti kudu ngene. Dijikuk pelajarane. Makanya ada kata-kata mutiara, kalimat bijak dari Sampeta. Suatu masalah itu adalah pendewasaan diri. Wah. Jerene Sampeta ngono kuwi. Loh, keplok-keplok neh. Nah, berkelas Sampeta. Dru orang menang. Bukan untuk bermegah-megahan, tapi nek uang kuwi dalam hidupnya iki mek ekspektasine bermegah-megahan. Tidak akan ada pelajaran dalam hidupnya. Sing enek kurang ae. Ono masalah, ditolak cewek. Oke, sesuk pembuktian. Golek kae gen nyengir. Bermegah-megahan toh, imarah tujuane. Nyambut gawe ngene. Wah, aku nek sugih kayak genti tak tuku ndase. Ngene. Wis, dadi wis mek bermegah-megahan tok, gen ramen-ramen tok, gen viral-viralan tok, gen jos-josan tok. Lah niki ora tepat. Padahal tujuan donya lan seisine diciptakne niki nek miturut dawuh Kanjeng Nabi, miturut kitab Kifayatul Atqiya niki wau tujuane dijikuk pelajarane. Mulakno wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mukmin. Dunya niki penjara bagi orang mukmin. Nek awake dhewe kok wis iso njikuk pelajaran saking kehidupan niki, awake dhewe sadar, wah awake dhewe iki wong mukmin, wong beriman, wong aku iki gelem ngaji, aku ya gelem syahadat. Aku kala-kala iki ya gelem ibadah. Wah aku iki wong mukmin. Lah
Dunya niki dawuh Kanjeng Nabi sijnul mukmin. Penjarane wong mukmin. Wa jannatul kafir. Surga bagi orang kafir. Mulane nek wong mukmin iki rata-rata nek uripe manfaat ya wis ngono kuwi, tambah kesel, tambah repot. Memang penjara. Jenengan nek dadi wong mukmin pengen urip kok enak. Munggumu duitmu akeh. Foya-foya. Turu ra tangi-tangi, bantalan dhuwit, kelonan dhuwit. Ora enek ceritane ngono kuwi. Wong mukmin ya wis ngene iki. Hidupnya selalu terpenjara ngene iki. Mulane kaya panjenengan ngono iki tambah manfaate ya tambah kesele. Leres no mboten? Uang ini tambah manfaate mesti tambah kesele. Nek uang ra manfaat ya mesti enak enteng urip. Ora nyambut gawe, ora ngaji, ora ibadah, ya ora kesel. Ning ya bertolak belakang saking dawuhipun Rasulullah khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-apike wong sing bermanfaat kangge wong liyane. Ya kudune sing bener ya ngono kuwi. Ya kaya Pak Nur Atik ngene iki bisnise ribuan. Outletnya ribuan. Wis berpikir mestian. Berpikir noto iki noto karyawane menghidupi ribuan karyawan. Wis berpikir sampai tak kirim ke Magetan, Jakarta, Bali dan sebagainya. Berpikir kesel. Tapi ya manfaat. Tapi nek turu ngopi ya ora kesel. Tapi akhirnya ora manfaat. Nah, jadi nek kesel ning donya niki malah ora usah sambat jenengan syukur. Berarti uripku manfaat. Nah, kaya bolo-bolo Magelang ini ado-ado sampai ngantuk-ngantuk mangkat ket subuh. Ning kene kepanasan, pliket, keringet. Engko nek ditinggal wedine engko dindih kancane. Lah ngono kuwi. Pertama kali to mriki. Oh, duwemen ngene iki wisan. Wis ngowoh-ngowoh kaya ngono. Lah Kanjeng Nabi nggih dawuh. Tujuane wong urip niki innallaha khalaqal khalqa liya'rafuhu wa ya'buduhu. Tujuane Allah niku nyiptakne makhluk ning donya niki agar mereka itu mengenal Allah kemudian juga mau menyembah kepada Allah. Lah jenengan ngaji rutinan malam Selasa teko ning kene iki jenengan iki kenal karo Gusti Allah. Jenengan gen tambah cedhek karo Gusti Allah. Mari kuwi olehmu kok kene kok terapne akhire ning omah jenengan dadi wong sing ahli ngibadah. Ora kok mek gur dingge cerita, aku tau ning kono, aku tau diceluk, aku dikeki sarung, aku disangoni, aku diabsen diceluki rondo kon ngadeg. Wah, ora ngoten niku. Jenengan iki tambah kenal karo Gusti Allah. Mulakno malam Selasa teng mriki tanpa terkecuali. Wong latar belakange apa, apik ora apik, oleh teko. Pokok eleke ora digawa ning majelis. Biyen mantan maling, pokok malinge ora digawa ning majelis. Oleh teko. Biyen mantan karaokenan. Pokok ora karaoke ning majelis oleh. Wis pokoke apa oleh teko. Wong bentuke kaya apa oleh teko teng mriki. Nah, uang nek ning uripe niki iso njikuk ibrah utawa pelajaran dalam kehidupan ini. Wonten makalah ndawaken al ibratu miftahul hikmah. Ketika manusia itu dapat mengambil pelajaran akan perjalanan hidup ini, dia akan mendapatkan miftahul hikmah. Kuncinya hikmah. Hikmahnya apa? Penentreme ati, obate ati. Woh hikmahe iki. Woh Masya Allah karo Gusti Allah dina iki toko ora dikeki laris. Iki krana ngene, hikmahe iki akon belajar sabar. Wah dilalah larise dina iki. Wah iki mang lomboke ora sida panen. Ora ngene-ngene. Wah aku iki gen ora oleh berharap terlalu nemen-nemen. Wah aku iki gen luwih pasrah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah ngono kuwi. Ngoten niku. Lah nek wong iso njukuk pelajaran akhirnya uripe enteng, ora ngelu, ora panggah enek penyakit jatukno. Kan biasanya jenengan ngono to.
Walah lele jathukno kowe rabi karo kae delok nek penak. Walah nduk, jathukno kowe rabi karo kae nek malah tepak to nduk, delok wis sugih, latu-latune gedhi. Lah. Lemahe ombo, kae lho delok mbahe tas bongko lho warisane didum lho. Lah. Lah kuwi akhire kan ngelu karepe dhewe, nggih to? Akhire utek iki mang kebeken warisan, kebeken barang-barang. Ese Margono iki bayar apa ora? Oh ya wis, berarti untuk hidayah lah wong diingi aku Jumat di live untuk paus wakeh kok. Sampai iki bayar ya tak ring nih karo sampai tak. Ndah. Warunge Margono ning mburi kene lho. Penak tibakno ya. Penak. Al ibrah miftahul hikmah. Mulakno nek pengen entuk hikmah dalam pelajaran kehidupan ini, perjalanan kehidupan ini, setiap kejadian niku jikuen pelajarane. Nah, kuwi jenenge sekolah tanpa bangku iki ngoten niku. Fasaidu man iktabar wasyaqiyu man ghafala waqtar. Beruntung bagi orang-orang yang dapat mengambil ibrah, mengambil pelajaran dalam hidup ini. Dan sangatlah rugi wong-wong sing lalai dan tertipu. Jenengan semisal nek kejadian apa, nek wong mati apa piye takziah, ya wis masamu mek takziah, tapi enggak iso njiko ibrah saka kejadian kuwi. Wah, masyaallah, tibakno kulu nafsin dha'iqatul maut pancen tenan, kematian hak niku tenan. Masya Allah, ya Allah, umure wong ira nek sing ngerti. Terus aku iki nyapa kok ngoyoku koyo ngene iki, ya Allah, selehne ati. Ana wong lara ngendangi, jikuken ibrahe. Masya Allah, iki yo jek enom tibakno lah aku iki karo Gusti Allah dikeki bonus piro iki wisan. Masya Allah iki padahal ya wong apik. Lah aku iki lho tibakno wong gluprut dosa. Aku iki wong elek, aku dikei kesempatan tobat kayak gini. Ya Allah. Lho kaya ngaji ngeten iki jenengan ya jikuken ibrahe. Ya Allah wong aku mbiyen ya garangan. Iki kok kak kiwa tengenku ya cah ngaji iki piye. Biasane ngene iki bengi ngene iki aku omben, aku mendem, ngarepku ki botol. Lah iki kok ngarepku hadroh ki terus piye. Iki jane apa? Jikuken ibrahe. Ngono lho. Wah, pelajarannya apa? Masya Allah, berarti Gusti Allah ijek sayang karo aku. Aku jek dikei kesempatan tobat. Mugi-mugi nopo hajat kula kalian panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Tujuan urip, tujuan Allah menciptakan makhluk, tujuan Allah menciptakan dunia dan seisinya. Nomor loro niku nopo? Nek versine kitab niku wau. Wa khalaqal umra lita'abbud la litana'um. Gusti Allah menciptakan umure menungso niku wau, umure makhluke Gusti Allah niku wau tujuane lita'abbud, tujuane dingge ngibadah, la litana'um. La litana'um. Tujuane ora dingge seneng-seneng. Ning awake dhewe layak lara kabeh. Kadang awake dhewe malah ra patek ngibadah, urusane awake dhewe mek repot. Piye carane awakku iki engko sing gen seneng. Kadang kerjane awak nggih sikil nggih sirah. Mari kuwi mara-mara maksiat. Terlena. Gak krasa dilulu karo Gusti Allah. Ketarane duwite akeh, saldone po unlimited gembrojok. Tapi bablas dilalah ora patek kelingan infak masjid, ora patek kelingan jariyah, ora patek kelingan santunan anak yatim, ora patek kelingan apa. Ning nek simpangan karo LC ngono po. Nyoh. Wonge teko? Ah, biasane lingguhe ning sekitar son kono lho. Lah. Barang konangan Gus kok iso lomanmu koyo ngono karo LC, Gus. Nyantuni rondo niku nggih sae. Lah. Ki jenenge cah goblok pinter omong. Lah. Lah iya kuwi. Wis muga-muga bocah uduk sing kacamatanan iki. Lah. Juragan knalpot iki.
OBD Mupler. Iki kenapa te Obed, Mas Obed iki kenapa te OBD Mupler. Suarane kok beldek. Nek nyetel ning kene kok ngunut krungu. Wah. Kenapa tempo son horeg kuwi? Dah. Allah Subhanahu wa taala nyiptakne umur niki tujuane li ta'abbud, kudu eling awake dhewe. Mulakno ayate jelas, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah nyiptakne jin menungso ora nek tujuan liya, kejaba kon ngibadah. Lah rutinan iki nyapa to Gus? Jenengan adoh-adoh mari ngaji kok kono mulih Senin mulih neh, Kemis mulih neh. Tujuane niki lho. Tiang-tiang igin semangat, awak kula dhewe kalih panjenengan igin semangat. Sing mamane rong apik gen tambah apik neh. Nek teng mriki nek Senin istimewa to. Sore wagian kalih santri-santri, mengke jamaah diimami kakak ipar kula Gusali. Mari kuwi karo Gusali langsung dijak yasinan, langsung dijak narian. Niku asli riyen sing ngijazahi Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur. Jadi aurat wak narian niku langsung mbah kula, Mbah Yai Bat. Jadi alumni Mbah Yai Bat dadi doktor, dadi kiai luar biasa. Niku alumni Mbah Yai Bat ampuh luar biasa, alim ampuh. Niku Mbah Yai Bat. Nek putune iki mbuh, putune ya mek kancane sampe tak ngene iki putune. Amsong ngene iki putune. Heeh, adoh. Kene ya niru rada bagus titik ngene mek guran. Ha piye? Abape kok kene lho Bang. Ha ha ha. Ha ha ha. Umur kuwi dinggo ibadah. Ning tibakno awake dhewe malah sesuai karo larangane Kanjeng Nabi. Ning kene didhawuhne al umra li ta'abbud la li tanaum. Umur niki diciptakne Gusti Allah ora dingge seneng-seneng la li tanaum. Ning tibakno awake dhewe malah kuwalikane ngibadah ora patek, seneng-senenge los. Leresno mboten? Senenge los. Ya mulakno lara kabeh krana uripe dhewe ra sesuai dengan rambu-rambu yang diarahkan oleh Rasulullah. Rambu-rambu yang telah diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Uang jenenge keluar jalur ya mesti gak penak, leresno mboten? Mesti oleng. Uang keluar jalur mesti oleng. Wayahe nek munggah ning dhuwure aspal iki mang perjalanan iso cepet malah mudhuk ning ngesor. Lempoh. Iki kaya wong ngetril trabas ngono kae. Lara kabeh. Lempoh. Mulane aku tau omong to, urip ya aja kaya wong trabas. Aku masalah tau trabas, ngetril trabas ning alas niku lho, Bu. Nah, aku tau njajal, poh kosel malah golek sing watu, golek sing kali. Poh karo Kaji Mustofa mek ngelu uji kaya ngene ya. Akhire mau wontolo jejeg margana kadang. Tak nggih kurban ae. Kadang ngono gregeten aku ya. A'dhamun nas hasratan yaumal qiyamah. Man doya'a umrohu fi ghairil ibadah. Wong sing paling sok gede penyasalane ning dina kiamat niki wong sing tukang nyiak-nyiakne umure. Dadi umure iki disia-siakan ngoten lho. Dadi blas ngibadah ya ora, sosial habluminan nas karo wong ya ora, habluminallah ya ora. Tibakno sok wong sing paling susah nalikane dina kiamat ning pojokan karo jredindil kowah-kowah. Iki tibakno wong sing tukang nyak-nyane umure. Wae jamaah ngono mah ngopi ning ngarepan rasan-rasan. Halah kesok kiai ke delok suarane koyo ngono kae lho. Towek ra nyebut. Cangkem-cangkem mambu pandosa iki ngono kae. Lah. Mah maidu ngono kuwi. Kuwi enek wong ya teko. Cowedek karo masjid ngono. Cedek masjid ning ngarepe pas ngono. Urusane mek ngonten, video nenek wong e ya. Aja kok sawang bocah isin kok. Lah tibakno, lho iki jerene ngono. Lho iki malah sing dawuh Imam Fudel. Imam Fudel bin Iyad, Imam Fudel bin Iyad iki mbiyen ya nom-nomane geng. Mari iki tobatan nasuha dadi wali, dadi kekasih Gusti Allah. Wali Fudel bin Iyad iki. Pelajaran kuwi. Geng kondang Fudel bin Iyad iki. Tarung wani brok.
bobrok tenan. Mari ki tobatan nasuha dadi kekasih Gusti Allah, dadi wali tenan. Top kondang. Widawuh a'dhamun nas hasratan yaumal qiyamah man dayya'a umrohu fi ghairil ibadah. Orang yang paling besar penyesalannya kelak di hari kiamat itu adalah orang yang menyia-nyiakan umurnya. Umure iki mek disiak-siakno tok. Wae manfaat tinggi iki, wae tinggi nyambut gawe kena ngopeni keluargane, malah mulih nyambut gawe ngopi sing diopeni bojone wong. Lah. Wayahe iki mang umure kena ngibadah, malah nggih maksiat. Wes akhirnya wisuk getune. Tapi tibakno ora usah ngenteni dina kiamat kadang tuwek ngene getun kok. Tuwek getun. Aku duwe kanca ngono poh omongi pinter. Omong pinter banget. Kon ngentahi ngono luwes. Tau ditakoni wong ngono. Beh, kowe biyen iki cara mondok, Beh. Lah aku cara mondok pinterku ngalang-alangi Gus Idam. Larisku ngarang-alangi Gus Idam. Aku ya gowo nek ngene iki ora ngaji biyen. Aku biyen ra mondok. Kuwi ora usah ngenteni dina kiamat, menyia-nyiakan waktunya untuk ibadah kuwi mang lho. Ya ternyata hasil survei membuktikan nom-nomane pancen atraksi biyen. Wis mbuwarang kalar, wis di motor, gadekne tok neneh, udokne neh. Wis ngono. Duwe dhuwit titik ngono karaoke, dugem apa, wis ngono kuwi. Akhirnya tuweke ya kowah. Ora wi kancaku kono mbiyen. Nyapa kok ning kene sing nesu ki nyapa. Lho tenanan nenek sing muni ngono kuwi. Aku cara mbiyen mondok ngono po. Pinterku ngalang-alangi Gus Idam. Nek trimakno jadwale Gus Idame tak babat. Wah. Lah kuwi. Kuwi enek wi mbiyen ngono kuwi. Mulakno jenengan ngeten iki sing istiqomah, sok gen ora getun. Sok gen ora getun, istiqomah Magelang ini ya aja mek krana penasaran, ora ketang sak wulan pisan, apa piye urunan, sesuk mari kuwi nyambut gawe sing semangat neh. Nah, carane gen semangat piye? Jane omahe jenengan ya nek pengen barokah, pasengen fotone mbahku kae lho. Ah, ampuh tenan kae, Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur. Omahe jenengan nek pengen barokah, pasangono fotone Mbah Yai Bad. Jadi tenanan wi, tenanan. HP-mu nek pengen manfaat kayak ono fotoku. Lah. Amsong. Wis, nomor 3. Tujuane Gusti Allah nyiptakne donya. Nyiptakne isine donya apa? Nomor 3. Wa khalaqal mal lil infaq. La lil imsak. Gusti Allah niku nyiptakne harta bondo. Jenengan sedaya arep muni ngacung wis ora enek apa-apa. Semisal wis ora duwe apa-apa jenengan pangah duwe bondo. Munimu ora duwe apa-apa kan pangah duwe bondo. Walaupun jenengan ya wis pol-polan kae. Umpamane wis pol-polan sampai wis ora enek apa-apa lumbrah ning omah beras wis ora enek umpamane. Wek beras ora enek dilalah bojo ngabari. Pak iki renek beras iki piye wis kuat-kuatane mah ki mati dhisik kowe apa aku. Kuwi ya enek lho jamaah kuwi ngono kuwi. Aku ndiki jan maca ning story ambek nlongso aku. Dadi enek jamaah kuwi ngono. Di WA bojone. Pak iki ngomah beras entek iki piye to mah? Nganu Pak ngono. Bojone mbuh kuwi ning luar kota apa dolan apa ning dia ora roh. Bojone balesi. Ya wis, Mah sing sabar, kuat-kuatane. Iki sing mati dhisik kowe apa aku. Krana beras sing omah entek iki lho, bojone jak kuat-kuatan. Poh, bojone nek nyauri piye? Oh, pancen goblok jere. Ngono ki kok ya enek lho. Wong Agustusan kok lomba kuat-kuatan sing mati sapa? Beh, iki Hamsong iki. Kondang tenan aku ora teko mikir. Wi kelas wali tenan wi. Aduh, ampun. Wa khalaqal mal lil infaq. Dadi Gusti Allah nyiptakne bondo menungso ditakdir jenengan duwe dhuwit, duwe jatah, duwe rezeki iki mang tujuane diinfakne, sedekahne. Ora kok lil imsak, ora kok dinggi, ditahan, ditimbun, digegem tok.
Mari kuwi wis dingge iman-imanan, dingge sawang-sawangan mboten. Mila perintahipun Allah wonten surat Al-Munafikun nika dipun dawuhaken wa anfiqu mimma razaqnakum. Dan infakkanlah sebagian dari apa yang telah kami rizkikan kepadamu. Apa sing wis diwehne Gusti Allah ning sampean ki infakno sebagian. Kuwi aja kabeh kok ceketem dhewe. Jenengan sak wulan ngoten nika nggih bayaran 1 juta 2 juta. Sebagian iki irisen mbuh 200, 300 apa 2,5%. Sedekahno ning ndi? Ora kok aku muni ngene kudu kok gorene mboten apa ning yatim sandingmu, fakir miskin sandingmu apa-apa. Kuwi kulinakno ngono kuwi. Jajalan mungkin nek tambah barokah. Min qablin ayyatiya ahadakum min qablin ayyatiya ahadakumul maut. Sebelum datangnya kematian kepada salah satu di antara kalian. Sadurunge mati kuwi ngampiri awakmu Israil ki mampir ning omahmu kuwi ndang lekasana. Kegiatanmu sing ngono kuwi. Kowe panen lombok, panen jagung, olehmu ngono iki lho. Ki ndang disisihne. Apa menggok ning masjid sik cemplungne 1000, 2000, 3000, 5000 ndang dikulinakne. Karena tujuane Gusti Allah kei bondo lil infak, la lil imsak. Ora kok ditumpuk sampai dipangani renget ning jero kasur ngono kae ora. Terus bendina bah dihitung dilus-lus. Biasane kan malah hilang, malah kobong. Dan orang yang sedang seneng sedekah imana qasad min mal sedekahun. Bondo niku ora bakal entek, sing disedekah niku ora bakal entek, malah tansaya tambah. Lah tujuan sing nomor 4 Gusti Allah nyiptakne donya karo isine niku wau napa? Wa khalaqal ilma lil amal. Gusti Allah niku nyiptakne ilmu niku jenengan ngaji terus engko krungu ngeten iki. Iki tujuane napa? Diamalne. Lalil mufarraqah wal jidal. Ora kok tinggi perpecahan dan perdebatan. Ora kok nek pinter baru jenengan tukaran engkel-engkelan. Terus mari kuwi hujat-hujatan saling merasa benar, mboten. Ora kok saiki wis ngaji ning Gus Ikdam terus engko iki baru kiai desa ning omahmu terus kok lok-lokne. Oh nek Gus Ikdam ora ngono, ngene-ngene mboten. Kiai-kiai desa dihormati, kiai-kiai kampung dihormati. Sapa mbiyen sing ngajari panjenengan ket mulai Iqra sampai Al-Qur'an sampai deres sampai khatam dan sebagainya iki tetap dihormati. Ora kok mari kuwi fanatik ndelok Gus Ikdam, oh iki nek Gus Ikdam ora ngene iki nek ngene-ngene baru nggih tukaran. Mboten ngoten niku. Amalno. Apa lek muleh kok ngaji kuwi mang amalno. Ning kono terangne salat, terangne poso lakonono. Al ilmu bila amalin kasajaratin bila samarin. Ilmu sing ora diamalne kaya wit sing ora enek wohe. Akhire yo wis percuma gagang tok ngoten niku. Nah, mila mugi-mugi jenengan oleh ngaji ning mriki niku manfaat barokah. Lah sing diarani ilmu sing hakiki niku pripun? Imam Ibnu Rajab dawuhaken al ilmu al hakiki wa mau arosal khosyah. Al ilmu hakiki wa ma aurasal khasyata wal amal. Ilmu sing hakiki niku ilmu yang menumbuhkan rasa takut kepada Allah. Terus jenengan ini malah semangat nglakoni amal soleh. Wah aku ini apa ya semenjak ngaji ning ST kuwi mang aku kok malah tambah wedi. Aku arep ngombe kok wedi maksiat. Aku arep ndemok cah wedok aku wedi maksiat. Wah aku arep njikuk dhuwit sing kudu hakku, aku kok malah wedi. Lah iki ilmu sing hakiki. Ora kok ilmu sing hakiki. Ora kok ilmu mungguhmu bocah pinter apa? Maca barang-barang iso. Kitab iki iso, kitab iki iso. Tapi kapal keruk apa-apa dibego. Duwike tanggane barang sikat, duwite sapa sikat, panganan duake barang sikat. Mboten ngoten niku. Wah iki wong ngalim pinter, mboten ngalim niku. Ilmu sing hakiki niku wa ma'aurasal khosyah wal amal. Ilmu yang menjadikan panjenengan ini tambah wedi karo Gusti Allah. Tambah ngati-ngati. Wah engko nek aku ora ibadah, aku wis ora trimakno sungkan karo maratuwa, ora sungkan karo wong tuaku, tapi aku wedi karo Gusti Allah. Iki nek aku ra salat. Wah, aku engko nek buka aurat,
Aku wedi karo Gusti Allah. Ora krana piye-piye. Tapi aku memang krana wedi karo Gusti Allah. Lah niki ilmu sing hakiki. Pinter sing tenanan nggih ngoten niku. Lal jidal wal khusumah. Ora kok ilmu sing dapat melahirkan perdebatan, permusuhan, akhirnya adu domba, tukaran. Iki rumangsa pinter, akhirnya gawe tukaran, mek ontok-ontokan. Lah iki umat malah bingung, gitu. Mugi-mugi sedaya ilmune manfaat barokah. Dadi jenengan ngaji teng pundi niku, kuncine ilmune gen manfaat barokah napa? Aja gampang banding-bandingne guru. Enek jamaah wis ra patek pinter, ra patek soleh, ra patek alim, garangan pisan. Acarane njajali panggenan-panggenan ngaji, mari ki mek banding-bandingne. Lah kuwi faedahmu apa? Ora entuk hidayah. Akhirnya nek kae ngene, nek bukae ngene, pak kae ngene. Ora pinter-pinter jenengan. Akhirnya mek banding nih, Gus kae ngene, kiai ngene. Ora pinter-pinter. Akhirnya uripmu mek guru kae kleru. Enek uang ngoten niku, pindah guru. Sampai wingi sowan mriki barang. Sowan mriki tak omongi pisan. Wis ora usah sama gurune ngaku ya aku ora sempurna. Kene kancane garangan, maksiat los wong-wong iki aku ya ngono. Wis liyane aku. Wingko krana nyapa aku ya kok banding-bandingne pisan. Dadi mek rono bandingne. Gek tak delok ya ora berpotensi belas. Wis golek guru sing kuat Sing kuat kok eloki aku ya. Aku tak ngopeni bajing seng kuwi ya. Nah kuwi. Lah aku mulakno demen ngopeni garangan-garangan ngono kuwi. Kadang nek wong kemajon iki ngono kuwi, wah akhire tepak kae mek dibanding-banding lah niki sing nyebabi dedel iki ngoten niku. Naudzubillah min dalik. Nah, alhamdulillah. Kuwi mang ro ngaji, kuwi mang jek mukadimah. Ngajine saiki maca kitab. Ya, lanjutne bab tentang fadilah atau keutamaan poso Ramadan. Lho Gus, lah niki Ramadan wis kliwat. Orang nuruti cocoke bulan niki candake kitab. Nggih. Nah, tak terusne jenengan mirengne. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya lan den critakake. Apa anna rajulan temen setuhune wong lanang. Iku ismuhu utawi jenenge rajul iku Muhammadun Muhammad. Kana ana sapa rajul iku layu sholli ora tau salat sapa rajul kaya awakmu. Qattu kelawan babar pisan. Nah. Nduk ndi bet aja ngalih. Nah. Kok guyu. Wa hukiya anna rajulan ismuhu Muhammadun kana la yusolli qattu. Jadi niki enek cerita hikmah tentang istimewanya bulan Ramadan dan istimewanya puasa bulan Ramadan. Biyen enek cerita. Zaman ulama biyen enek cerita enek bocah niki jenenge Muhammad. Senes Kanjeng Nabi Muhammad. Dilalah enek wong pengen ngalap barokah, pengen tafaulan, pengen itba, anake jenenge Muhammad. Lah bocah iki dilalah betik. Betik banget layu sholli qattu, gak tau salat blas. Dadi nek bocah enom ora tau salat blas. Niki nenek sing ora tau salat blas. Oh ya wis bene ora usah dikongkon nek ben dirungokne ae. Heeh. Aja takok wonge teko lho ora penak aku. Nah. Ora penak engko ora teko neh. Nah. Dadi enek iling-ilingan ya, enek wong lanang jenenge Muhammad gak tau salat blas. Fa idza dakhala mongko ing dalem nalikane manjing apa Ramadan bulan Ramadan. Akhire moro-moro mlebu bulan Ramadan. Lah kok bocah iki mang atraksi mlebu bulan Ramadan iki ora kaya bulan-bulan biasa ini. Lagake rada seje, prilakune seje. Zuyinu
mongko maes-maesi sapa rajul nafsahu ing awak dhewene rajul bisyabi kelawan nganggo pira-pira pakaian watibi lan minyak wangi wa yusolli lan salat sapa rajul wa yakdilan ngodoni sapa rajul ma ing salat fatahu kang pot apa ma ing rajul fatahu kang pot apa ma ing rajul. Hari-hari biasa dhek ora tau salat, blas gak tau salat. Mlebu bulan Ramadan kae enek info sesuk poso Ramadan, bocah iki mang langsung zuyinu nafsahu bisyab. Ngengge klambi rapi banget. Resik, ganteng koyo Gusmu ngene iki lho. Lah. Ya Mak. Ngengge klambi iki poh rapi. Wis, sarunge ya Idam series. Jakete ya Gus Idam kae. Ya toh, kopian wis bagus, rambutnya tas cukur anyar ngene iki. Lah, ya Gusmu ngene iki. Terus buat tibi dhek yo nggawe minyak wangi. Wah, ambune nggih parfum novel parfum kae. Seng ngono. Wah, morning tenan. Lah, padahal hari-hari biasa ora tau salat cah iki. Lah, mlebu bulan Ramadan iki mau salat. Wa yusolli lan salat sapa rajul. Wa yakdi mafatahu. Terus salat-salat sing biasane ditinggal iki mang dikodoki. Jadi masuk bulan Ramadan, laki-laki yang tidak pernah salat ini tadi tiba-tiba macak ganteng, nggih minyak wangi, mari kuwi salate ya istiqomah, bahkan salat-salat yang bulan-bulan atau hari-hari biasa selain bulan Ramadan ini tadi tidak dijalankan, iki dikodoki. Wes. Nah. Fakila mongko nuli den dawake lahu maring rajul. Akhire koncone iki mang kaget, cah iki enek angin apa? Wong biasane iki lho kaya ngono salat ya ora tau, klambine nyekobrot. Iki mang mlebu bulan Ramadan iki kok malih salat mempeng, gek dikowodoki, gek yo minyak wanginan. Kok klimis, malih dadi Gus Idam dadak ngene piye? Weh. Aja ora trima umpamane ngono lho, sampe tak kaya arep mukul aku umpane. Pangan telo kuwi lho. Ha. Apa lima taf'al, ucapan lima taf'al ila akhir. Lima krono apa taf'alu. Lima krono apa taf'alu agawe sapa sira. Dalika ing mengkono-mengkono zuyina ila akhir. Nyapo Kang, wong kowe iki lho dina-dina biasane ora ngene iki. Kok mlebu bulan Ramadan malih koyo ngene iki enek apa? Takoni karo kancane. Oh jenengan ya kaget to, Bu. Moro-moro duwe kanca nggih to, Pak. Biasane ora ngene-ngene kok malih ngene iki kena angin napa awakmu iki. Faqala mongko jawab sapa rajul. Akhire rajul iki mang jawab. Hada ashhuru taubati war rahmati wal barokati ing ucapan hada syahru taubati war rahmati wal barokah ing ucapan hada syahru taubati war rahmati wal barokah ila akhir. Hada utawi iki Ramadan iku syahru taubati bulane tobat war rahmati lan kawelasane Allah wal barokati lan barokah. Asa menawa-menawa sapa Allah iku ayat jawaza yen to ngapura sapa Allah anni saking ingsun bifadlihi kelawan kanugrahane Allah. Barang bocah sing ra tau salat mlebu bulan Ramadan kok salat macak klimis sing mang takoni kancane nyapa kowe kok iso kaya ngono kuwi. Ngene lho Kang, tak omongi. Krana bulan iki bulan taubat, syahrut taubah, warahmah, wal barokah. Bulan ini penuh dengan rahmatnya Allah. Bulan ini penuh dengan barokahnya Allah. Iki bulan iki Kang. Lah terus nyapa kok ngono kuwi? Asallahu
ayat aja waza anni bifadli. Sapa ngerti muga-muga ae Gusti Allah kuwi mang ngapura dosa-dosaku dengan anugerahnya Allah Subhanahu wa taala. Paham? Karena bulan iki bulan penuh barokah, maghfirah dan rahmatnya Allah, aku malih iki tak niati ngegungne. Dadi aku macak klimis, nggih minyak wangi, iki tak niati ngegungne bulan sing mulya iki lho. Tak niati mulyane bulan sing mulya iki. Terus aku salatku mempeng, aku ngodoki salat-salatku. Iki tak niati ngegungne bulan sing mulya iki. Sapa ngerti aku entuk pengapurane Gusti Allah dengan anugerahnya Allah Subhanahu wa taala, dengan fadlnya Allah Subhanahu wa taala. Lah bocah iki mang muni ngono. Mari muni ngono kuwi dilalah gang pirang dina sampe tak famata mongko mati. Famata mongko nuli mati sapa rajul. Faru'ia mongko nuli den impenake sapa rajul fil manami ing dalem turu. Dah, gang pirang dina, gang pirang wulan dilalah bocah iki mang mati. Mari kuwi mlebu ning impene kan kancane. Lah mlebu ning impen, fakila mongko nuli den ucapake lahu maring rajul. Ma fa'alallahu bika apa ma fa'alallahu bika dawuh ma fa'alallahu bika. Ma ing apa fa'ala agawe sapa Allah bika kelawan sira. Apa yang telah diperbuat Allah kepadamu? Kowe karo Gusti Allah diperlakukan piye? Cetuk ning impeni ditakoni, bocah iki mang ditakoni karo kancane sing diimpeni lho. Sing diimpeni badal takoni, kowe karo Gusti Allah diperlakukan piye? Kowe mbiyen kan ora tau salat, gek kowe salatmu pas Ramadan kuwi. Gek kowe pas Ramadan ngono kuwi. Lah kuwi piye? Ning impen takoni ngono, kejadiane piye karo Gusti Allah wis dikapakne. Faqala mongko jawab sapa rajul Ghafarali Rabbi bi hurmati ta'dhimi Ramadan ing ucapan ghafarali Rabbi bi hurmati ta'dhimi Ramadan. Ghafara wis ngapura limaring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun bi hurmati ta'dhimi kelawan oleh hormat ngegungake ingsun Ramadana ing bulan Ramadan. Ternyata hasil mimpi tersebut bocah sing mamane berat rapatek gelem salat dilalah mlebu bulan Ramadan gelem mulyane bulan sing penuh dengan maghfirah, penuh dengan rahmat. Dilalah dengan mengharapkan ampunan dari Allah. Karo Gusti Allah kok di ngapura tenan. Bocah iki mang entuk maghfirah Gusti Allah. Lho Gus, berarti kula ya ora usah salat ngenteni Ramadan tak tobat. Ya engko nek nekani Ramadan nek ternyata Israil ngampiri kowe sok mben terus piye? Mulakno ora usah ngenteni Ramadan. Ning ibrah atau pelajaran dari kisah ini apa? Nek sesuk wis mlebu bulan Ramadan, sing biasane garangan apa garangan wati, empeten. Ojo malah atraksi gayane rondo. Mari traweh malah mendem. Gayane rondo, ngerah rambutane tanggane. Ngunduh degan, nyolong pitik. Lah kuwi setan sing tenanan dibondo, iki malah nek setan membo-membo ngutil pitik, bakno kowe. Kan yo ngisini-sini klub. Nah, bocah iki mang lho akhire krana ngegungne. Mulane nek bulan Ramadan iku wis anteng, ora saken polah. Ge status izin maksiat libur, steril, info steril, bertapa, iktikaf, wis meneng ning masjid, ora iso wiritan meneng matung, wis ngono ae, metu-metu riyaya, lah, wis metu-metu riyaya, polah neh, aja ngono, intah wis tutuk apa kalamul khobawi. Wa qala lan dawuh sapa Asy-Syaikh Abdurrahman As-Safuri, Syekh Abdurrahman As-Safuri. Dzukira den tutur fi Majma'il Ahbabi ing dalam kitab Majma'il Ahbab an Ubadah bin Samiti an Ubadah bin Samiti saking Ubadah bin Samit. Iki mlakne nek wong jenenge bin Semit.
Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bin Semit itu tulisannya ngene iki Dol, bin Somit. Asline mulane baru bin Semit ngono. Sok jenengno Sahrul Arsari bin Semit. Kowe anakmu sok. Nah, niki wonten napa disebutkan di dalam kitab Majma'il Ahbab saking Ubadah bin Somit. Niki nggih dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi idza dakhala ing dalem nalikane manjing apa Ramadan bulan Ramadan. Kanjeng Nabi niku nek mlebet bulan Ramadan beliau niku mesti ndonga Allahumma ing donga Allahumma ila akhir Allahumma do Gusti Allah salimni mugi nyelametake tuan ing ingsun li Ramadhana krana bulan Ramadan. Ya Allah selamatkanlah aku untuk memasuki bulan Ramadan ya Allah. Artosipun apa? Supaya awake dikei kesehatan dan dijauhkan dari halangan untuk menjalankan ibadah pada bulan tersebut. Krana saking senenge Kanjeng Nabi nek nalikane mlebu bulan Ramadan. Allahumma salimni li Ramadan ya Allah. Wa salim lan mugi nyelametake tuan limaring ingsun Ramadhana ing bulan Ramadan. Ya Allah selamatkanlah Ramadan untukku. Bulan Ramadan iki jangan selametne damel kula ya Allah. Maksudnya pripun? Maksudnya hilal utawa awal dan akhir Ramadan niku jelas, tidak tertutup oleh awan. Maksudnya ngoten niku. Wasalimhu lan mugi nyelametake tuan ing Ramadan minni saking ingsun. Ya Allah selamatkanlah Ramadan dari maksiat-maksiat yang kami lakukan. Ramadan ini gen resik, gen ora dikotori krana kelakuane awake dhewe. Semoga dijauhkan dari maksiat niku maksude. Waj'alhu lan mugi ndadekake tuan ing Ramadan mutakabbalan kang den tampa. Ya Allah, mugi-mugi amal ingkang kula perbuat di bulan Ramadan iki menjadi amal ingkang panjenengan tampi. Semoga amal yang diperbuat pada bulan Ramadan ini menjadi amal yang Engkau terima ya Allah. Niku Kanjeng Nabi ndonga ngoten niku. Wa fi riwayatin lan ing dalem lan ketutur ing dalem riwayat kang weneh. Di dalam suatu riwayat yang lain apa Allahumma salimna min Ramadhana dawuh Allahumma salimna min Ramadhana Allahumma do Gusti Allah salimna mugi nyelametake tuan ing ingsun min Ramadhana saking bulan Ramadan. Wa salimhu lan mugi nyelametake tuan ing Ramadan minna saking ingsun. Ya Allah jangan selamatkan kita untuk memasuki bulan Ramadan ya Allah. Jangan selamatkan bulan Ramadan dari kemaksiatan-kemaksiatan yang kami lakukan ya Allah. Kanjeng Nabi ndonga ngoten niku. Napa kok Kanjeng Nabi sampai ndonga ngoten niku? Wa qala lan dawuh wa qala Nabi lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam Ramadhanu qalbusanah ing dawuh Ramadhanu qalbusanah ila akhir. Ramadhanu utawi bulan Ramadan iku qalbusanati atine taun ida salima ing dalam nalikane slamet apa qalbun salimat mongko slamet apa asanatu taun kulluha ya sekabehane sanah. Intaha wis tutuk apa kalamul Sofuri apa kalamus Sofuri Nasoihu utawi nggon pengalape keterangan iku kitab Nasoih libat wa durratun lan kitab durratun nasihin wa nushatun lan kitab nushatul majalis. Ya. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, nyapa kok saking spesial kaya ngono ki. Ramadan nek dimulyakne akhire bahkan wong sing kaken dosa iso entuk maghfirah. Ramadan sampai Kanjeng Nabi ndonga ya Allah, selamatkanlah bulan Ramadan dari kemaksiatan kami ya Allah. Ya Allah, ya Allah selamatkanlah kami untuk memasuki bulan Ramadan. Nyapa Kanjeng Nabi sampai ndonga salimna ya Allah salimna li Ramadan sampai ndonga kaya ngene nyapa. Keranten bulan Ramadan ini adalah hati dalam satu tahun. Ramadan iku qalbusanah atine. Nek atine Al-Qur'an ini kan surat Yasin to, Pak. Mulane diwaca ya tok cer tenan. Atine Al-Qur'an ini kan surat Yasin. Nek atine dari berbagai macam bulan. Loh Gus,
Ashurul Hurum ini Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Ramadan ora mlebu. Nggih, bener, bukan termasuk Ashurul Hurum, bukan termasuk bulan yang dimuliakan oleh Allah, tapi niki qalbusana. Niki atine taun. Ramadan niku atine taun. Atine niku ning Ramadan niku mulakno aja macem-macem tenan. Mulakno aku mesti ngene. Sak nakal-nakale wong kok bulan Ramadan iki atraksi, jek kaken bola, jek kaken pola. Kuwi cara preman ngono, preman ora berkualitas. Ora ngerti wayah. Nek pancen kowe tukang mendem, padha-padha mendeme nyapa dadak malam takbir barang. Ya bodoh, padahal malam takbir kuwi khamsul layalin la yuraddu fihi doa. Termasuk 5 malam yang doa tidak akan ditolak oleh Allah. Mulakno godhone ya akeh. Godhone mbok-mbok kadang pilih ngecat pager, ngukur klambi, resik-resik dan sebagainya. Sing nom-noman godhone kadang numpak ning dhuwur son, nyantol kabel bongko. Gawe mercon, jejet mercon, mbledos ning doke, latu-latune kepyar. Godhone akeh, padahal kuwi bengi sing mustajab. Kok nggih ndonga, Pok? Rahmate Gusti Allah gogrok. Pajiru ya Allah. Sesuk mari salat Id parkir ning ngarepanmu, dayoh. Iya Pak Bet, kene lincah nek kon ngentahi ya. Piye terlatih kok. Ngono lho. Tenan, ndonga. Ramadan aja atraksi tenan. Jamaah ST seluruh dunia sak garangan-garangane jajal peten wulan Ramadan. Pikol busana. Iki mumpung tak kei info sok cateten nek wayah Ramadan, golek ana iki videone apa piye ngono golek ana. Ngoten lho, nggih. Jenengan Ramadan iki wis minimal nek ra pancen siap ngibadahi ora maksiat ngono lho. Kadang aku yo jenuh Ramadan ngakune ngabuburit ngono malah gendakan ning alun-alun. Alah. Mau antara tak ijabi ning nggen kok. Tak ijabi ning nggen lho webokne mobil cah loro ngono. Gen duwe kamar berjalan. Loh, ati niku penting lho, Pak. Loh, ning awake ae dhewe niki ya nek atine. Bahkan nek ati kuwi sampai kronis kuwi bahaya. Kanjeng Nabi niku kan dawuh ngeten niki. Ala wa inna fil jasad mudghatan. Sampean kudu eling bahwasanya di dalam tubuh kita itu ada mudghah, segumpal daging. Mudghah. Di dalam tubuh kita itu ada mudghah, Bu. Segumpal daging. Idza solahat solahal jasad kulluhu. Ketika segumpal daging ini kok baik-baik saja, maka seluruhnya akan baik-baik saja. Wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu. Ketika segumpal daging ini kok kronis, buruk, maka seluruh tubuhmu juga akan ikut kronis. Apa segumpal daging ini tadi? Wahya al-qalbu. Kata Rasulullah, yakni adalah hati. Uang fisike kuat, awake keker, atine kenek cewek klutik, weh, ombak gede terjang, banjir bandang selulup, tsunami kungkum. Ya dah, wong duwe dhuwit, wah tumpakane Lamborghini. Apa enek mobil Ponsde ngono iki. Ojo ngisi-sini klub ngono lho. Iki internasional lho ST iki. Kok iso mobil Ponsde iki apa? Wah Porsche. Ngono ya Ponsde lho. Beh isin iki. Sing delok Raja Salman Arab Saudi ngono lho, Pak. Mantau ST iki. Kok iso Ponsde barang lho. Kok karepe Porsche kuwi lho. Rajawa isin aku. Demo sing delok Donald Trump barang. Genep 40 dina Islam kono. Piye ST ora sepele kok, Pak. Duh, ST itu kan dihujat itu belum tentu karena salah, Pak. Panjenengan semua harus ingat. Kenapa ST itu dihujat di mana-mana? Belum tentu karena majelis ini salah. Terkadang sesuatu yang dihujat itu karena cahayanya terlalu terang.
Belum pasti karena memang benar-benar bersalah. Dua enek uang dipaido dirasani. Ini belum tentu. Dia itu karena memang benar-benar salah. Belum tentu. Terkadang karena cahayanya terlalu terang. Menyala. Makanya Imam Ghazali mengatakan, wa kullu dzi nikmatin mahsudun. Setiap orang yang memiliki nikmat pasti di belakangnya ada orang yang iri dengki akan kenikmatan tersebut. Menyala abangku. Iya Pak. Kene koncone sampai tak lho Pak. Tarung druk. Lho nggih. Mulane jenengan ora usah khawatir. Jenengan niku pokoke nek dilokne wong lho. Sakniki kula niku wis kebal. Arep dilokne kaya apa ae kebal kula. Tahu aku roh dilokne wong lho. Dilalah wong sing cetok aku ki mang lho. Foto Gus. Piye? Akhire ya kuwi mang tak angen-angen karo mulih. Oh, ternyata saya ini dicaci, dihina, dibully, direndahkan. Bahkan dianggap anak kecil. Belum tentu terkadang kita itu memang benar-benar salah. Tapi terkadang karena cahaya kita terlalu terang. Keplok-keplok. Padahal salah tenan. Tolol ya. Lha tapi tenanan iya ora? Enek wong wayu sak desamu bunga desa. Jane meneng ora salah apa-apa. Dilalah enek montor menggok ngono apa kuwi apa gendakane. Kuwi apa sapa? Dipaido ae. Iya ora? Paido ae. Paido. Tapi engko barang kowe enek wong elek sing diporan-parani wong, ya ora dipaido. Padahal sing ngampiri ya gonta-ganti, tapi nek sing ayu iki mang dilalah iki wong ngeterne berkat paido. Sopo yo kemang, sopo kemang ini dirasani. Ternyata bukan karena dia itu salah biasanya. Cahayanya terlalu terang. Ayune kebangetan. Tapi ki aja kok nggih dalil bagi wong-wong sing ngengkel kaya jenengan. Ora gelem disalahne kok ya ngono. Tenang le, padahal jenengan salah. Dilalah norak apa seweneni Pak Kasat ngono. Bu, jenengan salah. Lho Pak, iso uga kok salahne karena cahayaku terlalu terang lho Pak. Lah kok kira bilet apa piye? Lah aku ndiki ngono lho. Aku ning Bojonegoro iki, ya Allah, wong kok sakmene mbani. Ki wong ki ya ayem. Aku mangkat iki ngene. Wah, UMKM. UMKM wong dodolan iki lho. Sing lari sakmene. Sampai penyewaan mainan itu ketika ada acara ST, lari sih keliwat. Sik. Lah kadang kok wong-wong ngono kae kadang enek sing maido ngene. ST itu enggak berkualitas. Kadang enek sing maido ngene. Gus Ikdam itu anaknya siapa? Cucunya siapa? Loh, kowe aja sembrono lho. Ngrasani mbahku tok bahaya lho, Pak. Mbahku iki beda lho karo aku. Santri-santri ini alumni ini dokter-dokter. Lu takono Pak dokter ya, ampuh tenan lho Mbah Ibat iki. Wah, rong enek tunggale Pak. Kiai zaman saiki, rong enek. Ya ampuh suweke mandi. Wong aku nek cetok kiai-kiai sepuh mesti nyeritakne mbahku. Ora nyeritakne aku, nyeritakne mbahku. Mbah Bat iki ampuh tenan, Pak. Aja sembrono. Jenengan mulakno dalam beberapa waktu itu harus pernah ziarah ke sana. Tirakat tenan seumur hidupnya itu. Luar biasa. Mbah Ibat iki ngalim tenan. Ngaji nopo ya. Ketika ada orang meremehkan beliau ngene, dilalah beliau niki tabakno mampu akan hal itu. Beliau diremehkan seperti ini, ternyata beliau mampu. Wong iki mek kecilik tok. Tenanan. Nah, aku kadang krungu ngono, wah Gus Ikdam iki anake sapa? Itu kiai apa? Terah apa? Sik tak angen-angen iki nyapa to wong-wong ya bodho suarane kok ngene nyapa. Oh, ternyata ST itu banyak yang tidak suka karena cahayanya terlalu terang, kalungan kulkas. Yo masih pegel lho Pak, gini cilik kayak ngene. Umur kula niku sakniki 31 tahun. Cek cah ndingi sore lah aku iki. Ndingi sore, 6 bayi iki danu pira? 22.
Dua-dua tumpakane cumi-cumi. Iki 2 stroke, badal wi 22. Diumrohne mek kembangan ae. Tawaf nggih sabuk kuning malah. Oh. Pencak singa iki. Adikmu iki. Sing dipen awakmu lho Pak Petak kuwi. Nek mulakne ya anyel, mulakne aku nyuwun tulung Caca. Tapi sampean-sampean kabeh kudu kuat derajat. Ujian terbesar Sabilul Toba hari ini itu dekat dengan orang-orang yang memiliki jabatan, memiliki usaha yang besar. Sampean kudu kuat. Ojo sampai jadi wong sing star syndrome, ojo sampai jadi wong sing ora kuat derajat. Tujuan Sabilul Toba itu dari semua upaya entah itu media, sound system atau apapun. Tujuannya hanya satu, mengajak diri kita dan orang lain untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek kowe ning ST iki niatmu kok manjing, kecelik. Kecelik pol. Tenan. Kecelik. Dan ST iki yo melalui perjuangan yang susah payah loh Pak. Ngopeni garangan ini rapenak loh Pak masamu. Dihapusi biasa loh Pak. Loh, dihapusi biasa loh Pak. Loh, jenengan teko mikir ora? Aku ki yo duwe jamaah ngono lho. Tulungagung ngono lho. Biyen aku iki gampang mesakne. Mulane ngapunten jenengan iki salah nek sakniki kok mara rene jenengan iki mara rene ngene. Gus, kula niki njan bantu, kula utang duwite ngene-ngene. Saiki ati kuwi rada angel. Biyen iki kula gampang welas, enek jamaah ngono ya. Wis heeh. Wah kowe nganu, kowe iki iso nyambut gawe, tak sili dhuwit. Lek kula nyili mboten titik, Pak. Padahal kula iki pondok jek mbangun. Kula niku ya jek urung duwe omah, wong kula niku sak omah kalih bunyai ya. Kamar kula nyuplik ning kene iki. Nggih. Kondisi seperti itu aku ra tega. Karo jamaahku, mikirku wah cah iki pira-pira gelem ngaji, bojone mbiyen ra nutup aurat gelem nutup aurat. Tak sili dhuwit. Ora titik, Pak. 0,5 miliar. Bablas amsong lho. Apa masamu dadi kiai iki penak? Ngopeni garangan iki penak. Mulakno aku kadang iki ngene. Nek wong-wong pengen atraksi kaya aku, ngopeni garangan. Poh, kudu kuat, Pak. Dihujat itu pasti. Ditipu segojangan. Dirasani bendino. Ngono lho. Loh, nek ngopeni wong ning jero masjid penak, Pak. Wong niat ngibadah kabeh kok. Lah jamaah kuwi lho tak jak zaroh. Ayo wiritan, turu kabeh, Pak. La ilaha illallah, ngene noleh kabeh. Nek wayah numpak bis, enek sing atraksi setengah bis. Ayo zaroh ning Ampel. Pun kula tak teng mriki mawon, Gus. Jiwa kula pun dugi makom, ngopi ning parkiran. Piye. Lho kelingan ora ngono kuwi to? Berat tenan. Masya Allah. Mulane nyandungane terus kuat. Tapi dilalahi kula duwe wong kiwa-kiwa tengen kula ini wong sabar-sabar. Bunyai niku super-supere wong sabar. Bunyai ibu kula niki bojo kula ya wis mek ngono-ngono kuwi kegiatane. Ijolne cangkemmu kuwi. Lambe ra tau sedakoi iki. Krungu ning iso dibacani Yasin kowe. Iki piye to iki? Lah iki lho ngene iki lho. Lho, aku ngaji dintai ngene biasa, Pak. Aku ngaji, jenengan iki roh. Mulane aku sampai ngene to. Kula pengen Gus Ali niki kan gen fokus ngopeni pondok-pondok niki, ngopeni santri sing teng mriki. Karena anten kula niku kerep medal, akhirnya kan sing kula ken ngurusi teng mriki niku Gus Ali. Mas ipar kula niku lho sing biyen jadwal umroh niku lho, kalih ning Lia. Lah bojo kula nek ning niku ya tak kei tugas nyoroki jamaah-jamaah Quran. Tapi niki jenengan aja daftar, mar wonge wis akeh tempate ra sedeng. Lah tibakno hasil survei niku tak kira muridin ning iki ya wong solihah-solihah ngono. Tibakno ya garangan wati kabeh. Beh, atraksi tibakno. Cara lanang ya margono kelase. Tenan. Sesdor yaan. Beh aku ya ngono. Aku niki didudui guyu-guyu aku ning Lirboyo iki. Heeh.
Ulang tahun ngono ya dangdutan kabeh. Aduh iki aku. Bojoku semangat. Sing ganjarane akeh ya ngene iki aku. Kowe kudu ngaji terus, sampean kudu ngaji terus. Nggih, Mbah, nggih pangestunipun. Wis ngono kuwi. Akhire pondok kene kan tak ngurusi Gus Ali. Tak jaluki tulung kerjasama Gus Ali kalih ning Lia, sekali dulur-dulur ngurusi pondok gini. Sampai kula kan gawe bangunan ning kilen mriko. Jawaku cah garangan-garangan setan-setan iki tak sisih ning kulon rono. Mulane gudang kono-kono. Wis kono tak kei pimpongan, tak kei apa. Mulane kula mboten nampa. Cah pondok kok sing bethik nyan pondokne mriki mboten nampa. Kok kuwi ning pondok liya ditokne. Kok konangan kula nyan pondokne ning mriki. Gang seminggu mesti tak tokne pisan nang mriki. Kuranten nek jamaah kula menerima semua kalangan, tapi nek mondok mboten kula. Mboten kula. Enek sing nyolong ya tak celukne polisi tenan nek kula. Enek santri kok nyolong, tak celukne polisi tenan kula. Mboten kok tak hukum, polisi polsek tak panggil, Pak niki nyolong ngene, wong tuane tak kon jemput ning kantor polisi. Keranten nek mondok iya ngaji yo sing tenanan, tapi nek dadi jamaah ya wis teko Senin karo Kamis kula ngoten. Itu prinsip. Lah engko nek cah pondok barang garangan umup, Pak. Sirah ki umup. Lah wong aku ngaji ki lho, ben dina ya dintai ngene iki lho. Apa enek jamaah santri ngongkon gusing ngijolne bojone ngene. Kiai ngendi sing kuat njajal? Lho, kiai ngendi Pak sing kuat? Gus ngendi sing kuat? Nek kene ya ora iso nesu, ning ra enek wong jejeg iki cangkeme ya. Aduh, alhamdulillah. Tapi ngene ya gayeng ya. Aku tapi cita-citaku ya ngene, muga-muga sok ning surga iki iso ngaji bareng ngene iki lho. Loh, istimewa lho Pak, ST delok. Pengusaha enek, kiai enek, dokter enek, Wakapolres, kelahiran NTT. Ngaji basa Jawa ning Blitar. Mudeng ra mudeng pangangguyu lho, delok. Pak Fadilah iki lho, mudeng gak mudeng ya guyu ngene. Ngene jabatane wis barokah. Lho nggih, wong renorno ngeten iki jenengan apa ngerti iki ning tengah-tengah jenengan enek sing wali apa piye ra roh to iki. Wali murid. Amsong. Pun Atlalis babu fadilati shaumi tatawu wallahu alam bisawab. Nganu niki poso sunah. Poso-poso sunah sesuk keterangane ya. Ngajine titik-titik penting dilakoni, ngoten lho. Ya Allah, kula nek kathah lepati kalih jenengan bahasa kula gampang ngawur, kula nyuwun ngapunten. Mbuh. Sampai aku iki mesakne karo Bunyai. Bunyai kadang nek wong gumun ngono ditakoni. Bunyai, napa jenengan iki saged gadah putra kalih kados Gus Idam piye? Lah aku malah isin, wong sing paling bedhik putrane ibu aku kok. Kaken pola atraksi ini lho. Ki kanca kuwi dilalah ya koyo ngene lho, ra bejaji kabeh. Dongakno aku kuat tenan. Kudu kuat. Aku tahu mbiyen cacahi masalah. Wah, masalah jenenge garangan kan masalah renorno to. Enek sing masalah wedokan, masalah duit, masalah apa? Wis pokoke masalah barang-barang. Aku akhirnya mumet, ya Allah tak jek ini pirang-pirang tahun kok kabeh bermasalah ngene. Kuwi kabeh lho. Ora pengurus tok. Jadi cara jamaah 200 sing bermasalah iki kabeh. Wah. Iki utang, iki sing kalah jiki sampai serandu apa-apa, iki apa. Sirahku iki mumet. Akhirnya aku cerita. Wekdal niku kula perjalanan ning daleme Gus Dahlar ning Malang. Nesu-nesu, aku nyupiri ibu. Ibu waktu kuwi Innova solar lawas kae lho apa abu-abu coklat. Heeh krem tahun 2000 piro 6 7. Ah 2009 kae lho Innova lawas ngoten niku lho. Wis tak supiri cret. Aku mek muring-muring ngomong ning majelis. Dugi Malang, dugi daleme Gus Dahlar ibu ngene. Wis to le sabar. Semantun niku Gus Dahlar dawuh ning Neli dawuh. Wis to Dik sabar. Sabar, sampean iso kuat sampean. Terus ibu terakhir dawuh ngene. Sabar le. Sabar. Bu, jenengan niku mboten ngraosne sabar. Jan nganyel-nganyelne niku lho. Wis ora mbateni bajingan kabeh nganyelne aku ngono. Anyel aku. Kula barne mawon nggih Bu, sabilu tobah niku umure 2 tahun nek ra kleru.
Jamaah sekitar pirang atus, pokoke atusan. Kula bar mawon nggih, nganyel nih. Kalih kula ya renek sing ngajeni, ya ngentahi. Kadang digekne kopi pahit jek ngelokne, sing gawe ya kula, sing ngaji ya kula, beberne karpet ya kula. Jan gek kelakuane panggah kaya iblis kabeh aku ya. Lah wong atusan iki nakal, aku tahu tak cek iki lho. Aku iki tau nyamar, Pak. Tau nyamar. Ning lapangan Kunir kono, ning lapangan Kunir iki enek son. Acara no, enek konser apa-apa ngono lho. Lah, ning lapangane kono kuwi enek kuwi lho. JI iki klothok ngono iki lho. JI itu lho dan apa judi. Uduk dadu. Sing bal kondul-kondul kuwi ya. Bola gila. Lah jenengan iki ora tau roh ngerti rasan-rasan Bu, ora paham. Bal kondul-kondul kuwi lho. Kuwi tenan. Akhirnya aku ngaji. Lah wae ngaji sepi. Masya Allah. Kining di mosok wong-wong pilih tontonan. Akhirnya aku salin. Jebur bingung. Zaman semono aku rung di mobil. Mobil jek nyilih nek Ibu Nyai. Nah, mobil nyilih nek Ibu Nyai, nek kuwi wis nganu kuwi. Wis ganti kendaraane Ibu Nyai. Aku mobil nyilih nek Ibu Nyai, aku numpak motor. Aku langsung ganti celana. Gek aku jarang celanaan dawa jarang. Nek sakniki kan rada kerep pedan motor karo cacah touring-touring iki kerep to kuwi. Riyen kula jarang. Wong celana kula niku tuwitik kadang enek sing gegeden kecilikan nek ngkeki wong-wong ngono kuwi. Moro-moro kula celananan, jaketan, ngengge topi. Jebor kaget. Lho napa Gus kok ganti klambi? Gandengen aku. Kowe nggih masker. Tembung ini Gus. Wah, jebor kaget lho. Gus kok teng tontonan iki wis to meneng ora usah ngomong. Aku marani kuwi mang ngruyuk-ngruyuki apa? Lah kok ngedebang kunci lho. Ning kene sing ngadeg kabeh jamaahku. Wah. Ya Allah. Sirah ngene kembut. Ya Allah, iki aku nek cerita karo ibu ya isin. Tapi iki yo piye? Aku kuat mikir apa ora ngono. Ngono jamaahku wis sak pengurus-pengurus majelis. Wis ning kono kabeh, ya satgase, ya penguruse apa. Ning kono kabeh karo misu-misu gaplek, ora kenek nek. Iki nek Pak. Waduh nek. Aku menenge harus dakep ning mburi ngene tak tokne. Mari kuwi barang wis kalah aku njawil, sitok tak jawil. Kene lho, beh lek kundungane ra karo-karoan panggah kalah etake wong iket mang. Nyowang aku ngene. Napa teng mriki Gus? Kletek no kene, jii no kene, nom-noman aku ya ngono. Apa dijikukne kasih majelis ya aku ya ngono. Baru cahe ngene. Nganu Gus, padus jagung mawon kok. Padus jagung mawon, nyisih mawon. Wonten napa niki wau jenengan? Oh mboten ngaos. Lah cacara teko nyapa ngaji aku. Biarne ae. Pun to, mriki lho jagung niki lho, sego jagung. Aku ning atiku ya Allah entek aku. Masya Allah. Lah tibakno tak kira ki nek ndelok tontonan kuwi aku wis rada gelo daripada ngaji ndelok tontonan. Tibakno malah judi kabeh. Ndodok ijan gedhu kae lho. Karo miso-miso. Oh ngene-ngene. Akhire tak jawil sitok ngene. Kabeh akhire bubar. Akhire nyoh Mas iki lho dhuwit kuwi lho kok udokne apa piye? Mboten wis mengke malah bandare jomplang mengke. Tuku jagung mana akhire tuku jagung. Mulai aku terne mulai dimeng ngono, gen ora mutung jawane. Beh, mari kuwi tak critakne ning Bunyai kuwi. Bunyai mek dawuhe panggah ngono, sabar, wis to sabar. Aku mbiyen karo Mbah Yai Bat le. Nek diuji apa? Semisal aku wis ora kuat, Bah, kula mboten kuat. Sabarmu kurang, Nduk, sabarmu kurang, Nduk, sabarmu kurang. Tapi ternyata tenan. Idza ahaballahu 'abdan ibtalahu. Nalikane Gusti Allah iki nresnani hambane, wong kuwi mang diuji karo Gusti Allah. Wa in sobaro ijtabahu. Ketika dia itu sabar, dia akan dimuliakan oleh Allah. Dan ketika dia ridho akan kejadian dalam hidupnya, istofahu. Dia akan dipilih oleh Allah menjadi orang terdekatnya Allah Subhanahu wa taala. Tenan, mulakno Bunyai suwe ampuh tenan. Tamune pirang atus bendina. Baru kae sabar.
mau dihina, diapakan, disuudoni sabar. Lah kuwi mulakno jenengan belajar sabar. Lah aku tenan to, cara aku biyen ora nuruti dawuh Bunyai ST tak barne. Ya ora enek iki. Ekonomi lingkungan iki ya ora jalan, gitu. Heeh. Akhirnya ya ora iso ngaji teko ngendi-ngendi ya ora iso. Wis akhirnya wis meneng ning omah ya mutung. Mutung obah didik wah tenan. Jan aku diuji pirang-pirang tahun biyen. So koyo ngono ya. Nganyel nih tenan bocah. Kelingan omahe pegel dhewe ya. Lho nek saiki kan akeh sing beneh-beneh lho ngene iki. Ini kayak sing beneh-beneh, wis sukses-sukses, toto beneh-beneh, ngerti. Bocah-bocah biyen lho, wah, cetok aku kaya karo kancane. Mlebu pondok ini kathok andek, Pak. Tawatak. Heeh. Mlebu pondok lho, Margono iki mlebu kene jek pirang dina lho nawe. Rong. Enek Bunyai ngono ya. Nggih, Bu. Pripun, Bu? Wis ngono Margono. Pun Bu, guse ning ndi mbano? Kirangan, nggih ngoten niku guse. Ngono kuwi. Margono rada ngerti sopan santun kan ya pirang dina iki lho. Lho, tenan Margono biyen ngene. No, lampune pasangen no, rutinan kok bengi. Reng. Nggih soal jebol-jebol kae mlowecur nggo wetang. Pun Gus. Ngok jamping Pak metu kene iki. Dadi roh Gusali ya mek. Mbah No. Nggih, ngono ya. Iki masane kondang. Saiki njajal kon ngono, gecek ndase. Ya Allah, cerita. Iki malah cerita karo jenengan curhat iki, Mas. Tapi sedaya niku baru kae sabar. Baru kae sabar. Mulane awake dhewe muga-muga iso sabar nggih. Iso sabar kabeh. Wis sing beneh kabeh. Ya Allah, ora kuat tenan ngopeni kaya awak-awakmu. Kondang tenan. Beh jan lara ati tenan. Lara ati tenan. Aku iki tau ngejak ngaji. Pak Lek kuwi ngaji ning Kidul Kali. Iki cerita neh iki, kelingan aku malian. Rong mobil. Ayo ngaji. Cah nakal sing tak jak iki. Lah kok teko pengajian iki karek sak mobil. Mobil sing mburi ilang. Tapi wayah aku mulih ning tambangan cethuk neh. Loh, tapi glior bocahe. Tibakno nyapa? Wayah aku ngaji ning pertigaan ki mang dhek nganan, dhek nyanyi karaoke karo mendem. Dadi aku iki mek dingge izin karo bojone. Ngono kuwi ya enek lho, Pak. Bayangno. Kuat ora njenengan dadi aku? Beh, ya Allah, alhamdulillah.